Ingkang kinurmatan Ibu Kepala SMA Negeri Setunggal Salaman, Ibu Dr. Eti Syarifah MPD, ingkang kula hormati, Bapak Ibu Guru saha ugi kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi berkah pangestu dumateng kita sedaya saengga kita dapat rawi ing adicara punika. Kepareng ing wekdal punika kula badhe ngaturaken bab wigatine nggunakake basa Jawa ing persawungan. Basa Jawa inggih punika salah satunggaling basa komunikasi ingkang dipun agem kaliyan mliginipun wonten lingkungan etnis Jawi. Basa menika inggih menika basa pergaulan ingkang dipun agem kagem berinteraksi antar individu lan perpindahan informasi mila boten wonten individu ingkang kantun jaman. Basa Jawi inggih menika salah satunggaling basa tilaran budaya Indonesia ingkang kedah dipun uri-uri lan dipun jagi amargi bilih boten basa Jawi keparing terkikis lan ical saking Pulau Jawi. Para rawuh ingkang kinurmatan, basa Jawi inggih rumiyin inggih menika basa ingkang ageng kaliyan tambahipun wekdal panggenanipun saya ilang. Wekdal menika para kaum enem wonten Pulau Jawi mliginipun ingkang taksih wonten yuswa sekolah saperangane ageng boten nguwasi basa Jawi. Bab menika saged dipun amargiaken dening gancaripun serbuan warni-warni budaya asing lan arus informasi ingkang mlebet langkungi sarana kados televisi lan media lainnya. Para rawuh ingkang kinurmatan, tiyang sepuh boten malih ngulintanake basa Jawi dados basa sedinten-dinten kagem komunikasi wonten keluargi. Separengan ageng mula ngucalaken basa Indonesia utawa basa asing dhateng peputra piyambakipun sedaya. Basa Jawi menapa malih basa krama inggal inggih saya dipun wakekake. Kondisi kasebut ugi saya dipun jahati kalian wontenipun panjenengan generasi 6 kalian basa Jawi. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula lan panjenengan kedah uri-uri basa Jawi supaya boten ical saking budaya Indonesia. Caranipun kalian ngagem dados pirantos komunikasi kita sedinten-dinten kalian kados menika kula lan panjenengan kulinten lan saya nempel ing diri kita dados tiyang Jawi. Para rawuh ingkang kinurmatan, dados tiyang sepuh ugi kedah ngulintenaken larenipun saking alit kagem ngagem basa Jawi. Samboten-boten panggemenan basa Jawi saged dipun tindakaken nalika komunikasi kaliyan keluargi utawi wonten sekolah. Minimalipun nalika ucalan basa Jawi sekabehipun kita ngagem basa Jawi kagem komunikasi. Para rawuh ingkang kinurmatan, kita tiyang Jawi menika basa kita basa Jawi. Laladan kita tiyang Jawi lan menika basa laladan kita sampun dumigi medal pepatah wong Jawa ilang Jawane. Cakep semanten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi saged dados pangenget-enget lan introspeksi diri kangge kita sedaya. Mbok bilih wonten lepat kula matur ugi salah bawa ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging panuwun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.